Nanggi hijratu nabi binincal pancaatus kalida sawarsa langkungipun maka kang umur ing etan barokah Abdul Qadir muruking wong asapra ing waktu punika nangge hijratu nabi binincal pancaatus kalidasa asto warsa langkungipun maka kang umur ing eta Abdul Qadir Jailan nalika lungguh ing Baghdad kalaning dados kagenten ana Imam Rafi kang lina Abdul Qadir Jailani masa iku kang umur 50 layan sabda warsa akatawang kang amunjung anagani ing madrasah ulama lan para soleh serta dari panadaran agung ingkang ngromatake para wali anjum ing Abdul Qadir Jailan kalawan Abdul Qadir Jailani angarap madhab Imam Hambali wastane kang sinukan dening Allah wonten dening kang karomat Abdul Qadir masyhur tan kong ngentinan dekat lawan datang ko ang mali caritane dawakena Semuhidin karomate pan sampun kaluking rat kasebuting dora paraja ing dalam kitab kasebut dateng kenauh kurang ya Rabbah lawan dateng kongang malih caritane dawakena Muhyiddin karomate pan sampun kaloking rat kasebuting dora praja dalam kitab kasaput daten kena wuwuh kurang lawan leuwih amadangi leuwih bacik ing aulia kang tineda sapaat lan muga-muga nyapatan kalawan lele berani Allah kang maha luhur ingkang amur baing alam lawan leuwih amadan